kowe ngamuk aku ndadek lemok gas tuku banyu orang gagas omonganmu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah asline kowe wawuh macamu pas kaya kula ayo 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 ngombe jamu ning sawah perkara kamera ana pitik ana cepet kaya kowe apik dhewe ayo ayo ana sina mangan roti kon bendina lara mainan desa iki mung pantun aja rumangsa akang ngopi bersama Kang dedek apoe ngamuk aku ndadek lemok gas tuku banyu orang gagas omonganmu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah asline kowe wawuh macamu pas kaya kula ayo ayo ngopi jamu ning sawah dicelongmu perkara kamera ana pitik ana cempit kaya kowe apik dhewe ayo ayo ana sina mangan roti kon bendina